Iki piye, iki piye, iki piye. Sandalang ngopo trong, sing dipikir kok ora rumangsa. Warungnya dibuka, ditata sendok cacire. Panas kebul-kebul, nyamlek kanan wetan rondene. Batang rambang-rambang, manis-manis pelayane. Santen ngopo tok, iso mesir asam manis bajule, gawe bingung hatiku. Liriane adu-adu, jalari biang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, ora piye-piye. Santen lengo padha, sing ora bisa gawa. Warungnya dibuka, ditata sendok cangkire. Panas kabul-kabul, kocap kanan, wetan rontene. Potong remeng-remeng, manis-manis pelayane. Santen lengo padha, mesir ora bisa gawa. Asam manis bakule, gawe bingung hatiku. Liriane duadu, jalari biang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Ora piye-piye. Sandalang ngopo tok, sing dipikir kok ora rumangsa. Warunge dibuka, ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul, nyamplek tenan wedang rondene. Batang rambang-rambang, manis-manis pelayane. Santen lengo padha, iso mesir ora bisa gawa. Esok manis bajule, gawe bingung hatiku. Liriane doado, jalari biang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Sandalang ngopo trong, sing dipikir kok ora rumangsa. Ayo ayo, putra kaneman lho iki. Esok mati bakule, gawe bingung hatiku. Liriane doado, jalari biang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Ora piye-piye. Santen lengo padha, iso mesir ora bisa Aus. Bulu. Atur para putra, atur pambagya, dumateng para rawuh sadaya. Matur nuwun saterawuhnya, pangkampalan sore punika. Mugi wae kanggo kuwasa, karasa paridada. Atur para putra, atur pambagya, nyuwun ing bapak ibu sadaya. Bondo mau pikiran kanapa, sareng bantu kawan jiwa raga. Mugi wae kanggo kuwasa.
Dodo sesuwun dumateng pangeran saketona tapi kewajiban darah dawe Gusti Pangeran engkang kasebat kalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan kautus dening pangeran.
Nah. Aduh. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu satu Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam, pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat kota besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urikan ora kalah maringati, maring amira sira Muhammad Nabi yang suci. Soyen wis mati dicamplongke ana ing geni, tataran neraka salawase ora mati. Kanggo sampun cekap kang dados atur kawula, kula badhe gantos critane urip ing donya. Pramila yen lepat nyuwun guming bakar sapa, sadaya prakanca muga-mugi dusun
Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pamuda sebab aku iki perayaan gede. Ayo padha surah ore lan kabeh kancaku yen pinuju aku kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesembaran kudu sing aturan muda koyo kewan ora bukan mangan aja padha gelo aku iki jago kancane pemuda sing rupane ala najan rupa ala najan rasa padha mula pikir ala kancane pemuda lan oleh kawula dateng para pirsa sampun sami nyacat mangke damasian kata sampun cekap lagu kula mangan awi lepat nuwun pangan somo. Daya. Yo, yo, yo. Samane wali songo nyebarake agama Islam ingkang mulya gambar ing tanah Jawa. Dewasa kita ono ing tanah Jawa supaya urip mulya eling marang Sang Kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan agama lima zakat sholat zakat poso haji lamun puasa. Wajib dilakoni tuntunan agama lima zakat sholat zakat poso haji lamun puasa. Jamane wali songo nyebane agama Islam ingkang mulya ikuti rewani gorakoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan agama lima zakat sholat zakat poso haji lamun puasa. Wajib dilakoni tuntunan agama lima zakat sholat zakat poso haji lamun puasa. Daya. Salam alaikum Allah salam kula kunjuk para agama sadherek kawula ingkang samya rawuh wonten mriki sedaya perlu amriksani dumateng kawula najan kula niki rupa mateni nanging inggih santri mula Jawa Timur. Mila kula niki saged dugi mriki sebab
jan nimas sira kang sonan tepi mapane panjaloku ojo citra ing janji mung karo aku nganti tekane ngepati Dune mas jantung atiku